Nggih. Assalamualaikum. Bu. Jenengan jenengan niki, Bu? Barat. Oh, nggih. Oh, sing pundi, Pak De? Niki. Oh, alah, nggih. Nggih. Jawa terus niki nggih, Mbak nganu, Mbah. Nggih. Jawa tapi kan beto rezeki nggih. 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 Kiambean ngono, Mak De. Oh. Nggih. Kula saking Salatiga, Bu. Kan tugas kan damel video ngaten. Amit-amit kula nggih, Bu. Yang damel video ngen pertanian ngoten. Kalih Bu sinten niki, Bu? Dalem. Asmane Bu sinten? Iya. Giyati. Daleme mriki mawon. Kula Jaya. Oh, Jaya pundi niku? Jaya terus utang niku. Kelurahan Telaga pundi nggih? Utang niku. Oh, mriku nggih, nggih. Berarti kelaju mriki. Nggih. Nah, nggih. Garapane adoh seprene. Kok nggih tebih men. Nggih. Alah, nggih. Gara pinten kotak niki, Pak De? Oh. Iki nyandap mriko? Oh, nggih. Sing enten pinehane kok? Oh, nyinggile nggih. Oh, nggih. Oh, nggih. Nggih. Nggih bener kathah nggih. Bener nggih kedae nggih kathah ngeten niki nggih garapane nggih. Nggih. Oh, nggih. Niki tandur mboten enten sing ngewangi lintune. Oh, ngoten. Oh, nggih. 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 Sedinten dugi pinten sakniki? Oh. Oh, 70-an nggih. Oh, setengah atus. Nggih. Padahal niki nggih mboten cekap nak seminggu niki. Oh, nggih. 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 Seneng nek wong tani iki margane nek dikasih cara bangunane mboten. Nggih, tapi mboten tempur nggih. Ya, wong tani. Nggih, penakan niku mboten tempur. Aboe niku selase 4 tonan ngoten niku nek entuk gabah segare gawe karena ton. Ngoten niku nggih jane nggih. Nggih. Nek seneng wong tani iki tekan sehat, gawe sehat. Suara sing gabah di Surabaya kono digabah. Nggih, nggih tenan Mbak. Nggih, bola-bali nggih sami mawon kerja teng Lentung nggih. Damel tumbas beras nggih, Mbak. Lah nggih. Nah, Nek dia memang tempur murah ning ngono. nggih. Kalih Pak sinten niki? Jenengan asmane? Pak Surati. Oh, Pak Surati. Nggih, Jaya Telaga mriku wau nggih. Disembel. Oh, nggih. Ah, tuh emang ini yo pancen yo ngarep. Nggih. Jam lampah enjing wau, jam pinten wau, Mbak? Di antara jam 7-an, Mas. Jam 7 mangke. Laran nggih teng gubuk mriku. Nggih. Nggih. Makanya sonten jam nek terang itu di jam 5:30 jam 3 gitu. Oh, nggih. Mangke, Pak. Mangsul.
Ayo nganti do kali pandemi buan iki. Oh. Wah, Mas iki kloto buku panen nganti pegilane. Saking kalen mriko. Miskin mriko buka ngumpul. Lalu bisa nganti do kali seperti iki telat iki kali ini. Oh, alah. Nah niku teng kesehatan dadi ngajap niku. Lara-laran niku. Oh, kula kinten niku dereng ngajeng Wah, ya tandur. niku iki sore iki. Oh, alah, ternyata. Pare to bubuk rata banyu. Wedi yo ora mau wedi yo banyu kene kok. Nggih. Kamane banjir ora iki. Ya nak mriki nggih. Kalen nak mriki. Dalan. Nggih. Ayo, dari kene. Nggih, nggih. Dilaraga ngenten iki seneng. Nggih. Sama sebut iki men. Kula daerah Salatiga kali bening mriko. Oh, tanggane cedhak bener. Wah, anak kula sekolah ini Salatiga mriku sih. Oh, nggih. Saraswati. Oh, nggih. Ya. Ngapunten niki nggih Pak De kalih ganggu sekedhik. Nggih tugas ngoten niku. Kan kados drama ngeten kita baik pilar kok ora kayak pilar kayak seneng awak. Nggih. Ah, nggih leres. Leres ya. Ora kayak pilane pikiran tok malah gak iso. Kebutuh sama itu. Nggih. Kowe tambah penyakit ya. Nggih. Kalau awakmu ngono. Nggih. Jadi kita di sana. Leres jenengan, Mbak. Iya. Maka serah baju ini kok wis seneng alhamdulillah pae rezeki. Nunggu rezeki ngono. Nggih. Paling alam keadaan nanti ngeten iki ana ana apik. Ana bejo ana cilaka. Wong urip senenge karepan bejo terus nek cilakane moh. Nggih. Ngerti nggone wong urip ra kowe gak karo kesanduh mboten. Nggih, karepe. Karepe nggih ngoten napa seneng terus nggih, Mbak. Paring selamat sehat. Nggih. Gawe apa itu dicoba elek bareng Mas. Nggih. Oh nek gawe elek. Gawe apa itu Mas? Cobane malah gede. Nggih.